Halo, Ma, Mama Suri nih, iki papa, Ma, oh iki papa, loh, sampean piye kabar iki pitung dino pitung bengi tak telepon kok mbok reject terus, sampean neng diae, heh, sampean saiki neng di. Loh, kuwi kok enek wong patok iki sapa kuwi? Suarane wong lanang. Lah nyapa aku ndak oleh ngomong banter-banter. Watuke kok welek kuwi kok uduk marotuaku kuwi? Uduk bakal marotua. Sapa kuwi? Watuke sampe fales kaya ngono. Sampe nang ndi? Nang hotel. Golek apa nang hotel? Saman lo kedanyang demit apa jale? Batermu sapa nang hotel? Apa jomu? Ya ampun mah. Jebule sampean selingkuh karo bojomu mah. Acur mah hatiku, acur.